Samangsane urip seneng ngatutumbo karo kancane. Seneng mitnah kancane. Bareng mati lambene kaya rai. Ilate dawa. Ayo budal nyangkayangan. Ojo pati-pati bali yen wayange rungbar. Nganti bubar tak tukne sak tekane ngomah. Pak Eko, ayo Pak Eko Budi, ayo Pak Eko. Awas ngati-ati, coba nganti setan wis metu awas ngati-ati, coba nganti kekowo setan Zaman kuliah biyen ngati-ati melu tempur karo kancane. Ora krasa sikile wis ilang sirahe. Sikilku ketabrak becak. Ilang ngerti. Golek pangan Muga-muga pagelaran bengi iki nganti rampung ya lho. Ya lho. Ayo jalan wayang yo cah yo. Jeruk purut. Ayo nonton wayang. Dirogoh sak-sake sing nonton mbok menawa ana duit nganggur. Ya ja. Mula walike iki disungging ya. Karo ngene iki opo? Cendol cukup. Seneng mangan barang kang karom, seneng ngombe kamer. Sapa kulitane biru, weteng mlendung geal-geal jejogetan. Blang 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 blang. Aduh saya ngendang piye, saya ngendang. Setanane anyar kabeh. Ya. Timbul mau timbul bapakku iki dhewe wae kok setanan anyar. Randy Rai hadir ya Pak Rai. Gak boleh Putri. Aku meninggal di Aksel Putri. Sebelah kontrakanku. Nanti tak samper ya sayang.
Ayo dijaipongkan yuk mas Farhan yuk. Lah dublah. Apa sih? Ya. Ojo kurang ajar karo wong tua. Pak. Nonton wayang, Pak. Dalange pakai. Dalang murah. Apa-apa? Larang mangkat murah yo mangkat. Pokok sarwa mangkat yo Pak yo. Ayo Pak yo. Ojo disawang murah lan ora pokok berkah kuwi lho. Lah iya. Sok 11 Oktober meneh yo Pak yo. Asik. Apalagi iya. Setanane metu nek requesti. Nek ora request yo mlebu kota. Ayo ya Pak yo. Yo Pak yo. Kuning unang. Idene sapa wayang iki kamu? Wah iki nek putri wedi tenang iki. Putri. Ingatkah kamu dengan saya? Penghuni Danau Wadiaksa ini putri. Ayo ceipongkan pocong parkoyo. Sombong takabur gumedhe adigang adigong lan adiguna samubarane panguripane dadi demit kegeden sirah. Adek yang di belakang jangan sombong ya Dek. Nanti kamu seperti saya. Mong sak setanan wae gapite sungu boleh cah. Tudinge tombak pramuka wis. Tudinge tombak pramuka. Seneng mangan bondane kancane. Kok korupsi? Seneng mangan Emang duwite kawulane njupuk jatahe wong liya. Kan mongko
dudu hae dadi setan jelangkong tanpa daging mung bebalungan. Gelatang unta. Ya nyalang duit ya, nyalang duit. Iya, oe. Nyalang duit ya. Iya, oe. Kau nyalang duit ya. Iya, oi. Bacok sing ngeliyeng kowe ora sing iso yo. Iya, oe. Iya, oe.